Jual aduh. Apa? Jual sak. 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 Roll, action. Tempel ban keliling. Adik bodi, mas, mbak. Kan. Ban keliling. Ban terus keliling jurung nyatu hari ini. Aku mundur tere. Bodoh. Yuren, sik juga kebo. Pak E, anu ngombe Pak E. Kon kosen. Kayaknya adem iki kok kaya. Arep bayaran cuk. Wis lek bayaran. Kamu yo dite kok. Wis bayar 2000 tak kowe. Nek 2000 iki durung satu ya arep dolar. Jos. Ngene aku genah ora? Genah. Oh ya wes. Isi arep Pak Didi yo ya. Berarti Kang Mirin ketenggengan roh kritikan iki milik carane ngono. Bukan. Apa? Ketenggengan kayak sampean kayak tau roh. Heeh. Sampean cuekin yo bisa. Nah, akhire sampean mangga mlaku akhire siki lek titik ban iki. Wah, jadi yuk tak syuting yuk. Eh, action. Cok, kopinya ki piye? Itu aku tak film. Oh, yo mlebut dah. Kamera roll. Action. Kayak sing arep ngomong nih kudu opo? Sisi kita mesti sama online. Sitok engkas mari kuwi terus rono ya. Yo. Kok curiga. Yo. Kon. Action. Eh aku curiga ta. Kok jangan-jangan berpura dipengaruhi ngono kayak manut. Yo. Jon, kamburi. Aku diarani. Mas coba, kan kowe. Wah, tekane banyu. Buka segel. Pak Mirin karo kabel wis kok saiki wis ketone lho. Suwet rasane. Wong alim ulama. Oh, berarti wis berhasil lah ngono. Wis tak kirim nang. Kusuk. Kusuk opo busuk? Ya lho, kadang ya busuk, kadang ya busuk. Enggak mesti. Lagi tadi rebutan kok, sampai bayang no bapak e nyogok terus sampai benar-benar gelum rapi. Bayang no. Orang kutan guang. Iki, gak ngono, setuna duit ini duit ladol geledek kan, no be, arang ke nyogok. Iya, kok bijani lho, mang lho. Iya, maksudnya. Eh, ya Allah. Ya Allah. Aku terlalu mulai nembak lo. Mang sing nang nggone judul kuwi ora melu to, Mang? Enggak. Lah aku nggone anu. Makane sok-sok kono teko iki ndak mek turu ae. Rambut gae nyambut. Ora turu teko turu nekem turu. Wong iki mbok kaya dudu. Yo, sing mulek iki utus jutakmu lho. Yo, gas piye? Coba pertama ini yang menangan. Nah iya. Sing gua kuwi sih. Ning kok lemu jelasne nek wis enek
menit. Apa? Guru karo Bardolo. Ya sir kuwi. Rom simang tak gaya api lo Pak Cici ding jare jam 4. Lho, jaluk dikawekne neh, Lur. Jaluk dikawekne lah, Lur. Adek kok rusak iki lho, Kek. Iya, sama. Nek dicelok ngadekan di acara. Bocah-bocah iki. Iki lho karpe. Jajan. Tak mau cepet nang ngene iki. Iki diburu karepe kok. Iki lho, enek nang aku iki lho wis lho. Gak kurang iki. Nyanyanya king kok isane HP-ne remek pisan yo gua yang gawe dompet bareng arep. Yo. Sik ngene aja. Ojek, anak ojek, lan diojek iki. Iki. Anu bae iki umpama tak ampung iki. Umpama wayang Sri Kadir buta terong. Ayo. Tapi tenang. Buta terong. Buta terong piye, Bun? Terong lakune piye? Nek tangane dibalekne. Anjel. Dimana kau tuh? Mana yo? Langsung jadi yo. Yo. Tanya. Monolog sama monolog. Monolog. Ikut saya. Ya, sama bener ya. Ambet banget cukup dah. Ini kan ambet sini ya bu. Ambet sini. Iya mas. Eksotik lagi. Perkenalkan Lur, Kakung dan putunya. Kakung putu lho, Kakung dan putunya. Ngomong. Kakung ngomong, Kong. Kakung ngomong. Ngomong, Kong. Paham, ngomong yang gede gitu, Pak. Ya Allah, gede kade rezeki ini. Geledek mundur, biar ngabul dan telur. Yo. Yo. Yeah,